Kagok ya tuh dinar tan akemo catur dasa langkabe kal iku amus mali alain neverlain pun sirando kon ing dinam langit semul kanirin siratam Sunda kuning ganda kisur Anai kacang bektan sun putih Pun begal aslang ucap Ing panyana siram fakir Dimakan sirangan Ting dinar catur dasar Maafan panganggon iramun sundulung Dening kaliwati saudara kan layak kamu tidemi sira lamun sun wetara anggara kiwalatan sayati Tarilungan den iramut semui dintinilan asat sanan awasan juga mari-mari satanya apa serta fakir seanggulkan wacana anafatang puluh dinarsun pusti Sunda kening anak kisun mungguing cacang pekan maka tinggal lamu silatan wacana nirana dora dimakan yang sayati
maka legal ikan ampuling pengurune para sakarane pedamu pengulunnya fajar setingkat boleh langitamu lam jabdul qadir jailan panguluning begal angin diru keundangan deniran Nujaman katong punika sekali tanaramin wayarahu temuhitin binat ingefuna wong ambega alegan kumpul mengarah jembar lagi antum artasami mangkana sakancanirang samudaya sempurna tobat maling dan ana sawijikan tun sanalika ing arsanirang se Abdul Qadir bersami kumpul sagung kang pegang artani kopilauni ingoyakan sadaya sewa-sewa nganingkangan wemilik Abdul Qadiramu setune ikilan wiwitan wong atongkati arsani pun jika gandatan kawarna mantan kawinus malik hikayatkan kaping sakawan saking ali putra ningeti lan saking mayenegarayu sakarone ulama maka ngucap sekalipun satune ing bagadat ana ulia linuwi ginurunani wong saparoja watabu
Abul Wafa Tajul Arifin Nalika lagi lunggu insaluhuring barfinar dan sahabat kumpul Jami'aling adab Sadara junub ilmu Maka saya mu'idin farafta Nujata Kak majingi madrasa aliki Ana dari masa ikut Abdul Qadir Jailan waya Nasaya karuna ilmu Kapanpun kapurwa kami Pamanjing ing bagedan Bijaksana